pun panewupakem Bapak Rahmat Halinawan Meso Senesi ingkang kisah kerumatan wonten kalipun Lurah Pura Binangun penyalipun Bapak R. Heri Suasana ingkang satu pantes luar caos yatur pakermatan sumrabaipun Toyo Poro Pamung Kalurahan Pura Binangun ingkang satu caket dimana sumrabaipun dumateng Poro Bapak Ibu Sagung Prasung Pambilesro ingkang satu kerumatan wonten ngajaripun para pangemban pangmatin kojo ingkang pantes nampi hormat kawula wonten ngajaripun panewu pakem Bapak Rahmat Harinawan ingkang kawula hormati wonten ngajaripun para takyiah kagung sumana putri ingkang dipun saged kita sedat setunggal mbokos tunggal ingkang minulya langkung rumiyin monggo kita tansah ngaturaken ujolan puji syukur wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin monggo kula ingkang tansah tansah berani puji syukur berani pentengasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Hujan menjalin kepangipun ngantos dumugi titi wekdal mriku kula ingkang tansah tansah kepang pepanggihan wonten ing papan menika utawi griya dumugi mriku kanthi widodo.